tes itu sing gawe rusak kaya sing ngono lho menunggu wis akan gawe kula
arep belani pateh kowe pisan kene tak padake dosane wo bocah bleso amat canda sambar ke budak-budak hati yo kowe wis rampung ambil itu panjenengan pelaku berapa iku wis kadang bro sedanten saben sore ulang tetangga ya mugi-mugi daya sing nirwane Prabu Kawacana lan pates itu ya watak sing galak serakah sombong lan egois untuk bro Tuhan, Juno mugi-mugi para keluarga SMP setunggal rembak tansah pinaringan bagas waras wiris widodala ing sambidaya rineksa Gusti ing sedaya karya. Amin amin ya rabbal alamin. Akhir salam wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu rahayu sagung dumati.
Istimewa sekali penampilan yang disajikan oleh Dewan Cilik kami. Satu-satunya Dewan Cilik wanita yang berada di Kabupaten